Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wadarbun utawi sing sak bentuk iku yukbalu iso ditampa fihi ing dalem sak bentuk iki sapa wahidun seksi siji. Wahua utawi sing sak bentuk sing iso nampa seksi siji rasah perlu seksi loro, rasah perlu seksi papat, iku hilalu Ramadhana, hilale sasi Ramadan utawa tanggale sasi Ramadan. Wis masyhur, wis kondang to, biasane nek golek ketetepan tanggal sijine sasi Ramadan iku rak neropong hilal. Wis saiki nek jaman biyen ora neropong, ya mingetke nganggo mripat biasa. Biyen ya ora ana teropong kok ya. Ora ana. Teropong ki untune petil siji lho jenenge teropong. Oh. Nek mbiyen ya pokoke nek netepke iki pun tanggal 1 Ramadan ngono sing ngomong kuwi ditakoni lah kok kowe iso ngomong ngono, kula weruh hilal. Nah, seksine sapa iki golek seksi sitok. Nek ora ana seksi tak ditampa, nek ana seksi kula wingi ten ereng-ereng gunung kalih si A. Nah, mak celeret ngeten ana hilal bulan sabit. Sing sakniki ngantek ditetepke 3 derajat niku angger muni lengetok wis sekian detik tur munggahe wis 3 derajat niku berarti wis tanggal 1. Ning nek kurang saka 3 derajat urung ditentukan tanggal 1 ngeten nika. Lah saiki rada canggih kok nggih. Nggunakake alat. Nggo neropong kae. Enek jenengan tau nang Masjid Agung Semarang kae munggah ning nggon menara kae. Masjid Agung Semarang jenengan munggah ning menara ten dhuwur dhewe nika ana teropong ten nika. Ana teropong gede banget kae. Tur nek ten mriki iki ya ora usah nggunakake teropong lah, mripate iki we mat-mat kok. Wah, nek kon teropong eleke wong, wah. Pokoke. Neropong hilal niku nganggo dalil 5 krana barang rawa kang wis ngriwayatake hu ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud nang Sahih Abu Dawud tiba hadis nomor 2342 wa ghairuhu lan sakliyane Sahih Abu Dawud nganib ning Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma kala ngendika sapa Ibnu Umar ngendikane taro'ah padha ngalap weruh. Iki sekara aning iki taro'ah tafangala wajane.
Wajane fingil madhi tafangala nek iki taroa padha ngalap weruh utawa padha usaha weruh. Ha, nek saiki ya terus neropong niku. Sapa anasu menungsa alhilala ing hilal. Akhir-akhir Saban akhir-akhir ruwah nika terus do usaha pengen weruh utawa usaha weruh hilal. Fa akhbartu mongko ngabari sapa ingsun Rasulullahi ing Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani setuhune utawi ingsun iku raaitu weruh sapa ingsun hu ing hilal. Fasoma mongko banjur poso sapa Kanjeng Nabi fasoma hu ing iku sak weruhe hilal. Wa amara lan perintah sapa Kanjeng Nabi annasa ing menungsa bisyamihi kelawan posone weruh hilal niku. Ya ana hadis jedul saka Ibnu Umar putrane Sayyidina Umar bin Khattab. Putrane Sayyidina Umar padha usaha neropong, saat niku do neropong, yo munggah gunung, nggo neropong bulan hilal, padha nang ngarang-ngarang kae, do usaha ngetke. Lah Ibnu Umar iki nang sandinge kanca-kancane niku weruh dilalae. Weruh bulan sabit niku mak jlaret ngono 2 detik apa pira. Terus matur karo Kanjeng Nabi kula weruh hilal. Seksine nggih sanding-sanding kula wong sanding kula do neropong kok maksude do usaha ngetke kok dilalae kula niku weruh. Ngono kuwi ya ora mung langsung ditampa. Weruh tenan apa ora? Demi Allah nganggo sumpah ngono kuwi. Demi Allah kula weruh. Abak do niku sesuke wong neropong bulan-bulan ki kan jedule sore. Nek esuk iki srengenge kok ya. Ulale dongen iki piye to le dongen. Lah ya bulan ki sore kok esuk. Mas. Mula anggere surup-surup nika do neropong nek saiki lho. Kabar kuwi Kanjeng Nabi diomongi, Kanjeng Nabi dikabari terus poso ngomong karo para menungsa wa amara anasa bisyamihi. Iki Ibnu Umar sore surup iki mau weruh hilal. Mula sesuk-esuk mulai poso Ramadan. Malam iki wis mlebu ning tanggal 1 sasi Ramadan ngono. Mula jaman Kanjeng Nabi niku keputusan poso niku condong ning neropong. Condong ning ndelok hilal. Engko nek ndelok kok ora ana sing weruh, Kanjeng Nabi ngendika, "Piye? Do ana sing weruh ora?" Mboten nih Kanjeng Nabi, ya wis nek ora ana sing weruh saiki sasi Saban disempurnake digenepi 30 dina. Lah nek wis sasi Saban 30 dina iki bar kuwi mesti Ramadan. Ora ana hijrah kok tekan 31 ora ana. Hijrah ki 29 apa 30. Mula nek ora ana sing weruh, ayo Saban digenepi 30. Bar kuwi mesti tanggal 1 Ramadan. Dalile mbiyen. Mula ru'yatul hilal nek jaman Kanjeng Nabi. Terus saking canggihe menungsa, saking pintere menungsa,
sedulur-sedulur ora nggunakake ndelok. Ning ngitung sekian tahun wis diitung. Ayo gampang to ngitung ngono kuwi cetha puterane bulan cetha kok. Ha kuwi terus jenenge nggunakake ilmu hisab. Sing sebagian nggunakake ilmu hisab, sing sebagian nggunakake ru'yatul hilal. Kuwi aturan-aturan. Lah terus sing bener ndi kabeh bener. Wong kabeh ana hitungane, kabeh ana dalile, kabeh ana dasare. Wis karek jenengan manut ndi monggo. Salah bener nek sing jenenge umat ngeten iki manut ki engko salahe karo benere sing nanggung pendhuwure. Tenang mawon nek kaya awake dhewe iki mung wong alah, rakyat kecil. Rakyat kecil iki pokoke mung manut, wong ra manut ya ora ana intine. Ora ngaruh. Didak-idak kowe gelem nek awake dhewe iki lho ya. Lah mung rakyat kecil sih didak-idak. Montor 2 tahun ra pajak tarik. Ya mung manut ya mung rakyat dadi ngantek 2 tahun kok ra pajeki wae ditarik. Nek montor tapi nek wong dhuwur walah le nyolongi duit triliunan minimal miliaran terus engko terbukti ngene isih alat ora langsung ditarik ngono ora isih alat kok ya. Malah sing tukang nariki montor ora dipajeki mahkono ki ketoke blas ora ana surate. Nek diomongi lagi ini sampean tukang nariki motor kok montore jenengan ra ana surate. Piye iki? Len jawab ya enting. Lah wong sing narik aku kok ndak aku ditarik iki sing narik sapa? Ngono sih ya. Lah sangel banget iki. Kang sing narik iku aku. Iki nggonku bodong. Terus sapa sing narik jajal? Kok tak tarik genti ngono jelo. Angel saiki. Yakin gilani tenan kok aturan-aturane gilani ning ya wis ben alah ming urip dela kowe ra engko tanggung jawab kowe iki ya. Tanggung jawab nang uripmu pamane cara kaya ngono kuwi iki iso mulyake awakmu ning donya urung tentu engko kowe pindah kubur mulya urung tentu. Karena tetep ana hukum sing berlaku. Di kaya kita rakyat kecil pokoke ngono kuwi wae wis alah sak iso-iso dilakoni sing penting laku apik. Rekoso dela ning donya ora apa-apa. Sing penting slamet wong. Kula matur rekoso donya dela karena ra ana wong iso suwe. Nek leh kula matur dela iki saiki. Iki kula omong dela. Iki saiki nggo jenengan sing tuwa dela banget kok ya. Dela banget lah wis umur sewidaan 5, sewidaan 6 iki jan dela banget. Iki mah ana sing ngomong, aku wis 73 lah nyangklek kuwi kok ya. 70-an munggah kok umuk. Wah, kuwi jan nyangklek banget kuwi engko karepmu. Mula rasa sambat donya dimpet kowe wong ming dela ngono lho. Dimpet saja, dela sini iki. Sing diluru ki apike nggo awake dhewe karena dengan apik itu bagian saka celengan ngamal saleh. Motivasine le kabeh ngamal ki ditimbang sehingga kita termotivasi untuk mempeng apik. Wong ana penimbangan ngamal, nek mempeng apik terus ngaten rak ya aman ditimbang ki mak blek apike. Wis sing elek karo apike tumpangke ngetuti mak blek ngono kuwi apike. Lah sing elek ra menculat. Oh bablas wis. Wis separan wae separan-paran tekan endi-endi. Rekoso nek pancen hukum donya sing model ngono kuwi iki
ada makna mendolimi dan ternyata sing didolimi itu kita rakyat kecil lalah dimpet wae nek do wani monggo ngono. Karena jenengan ki demo, karena jenengan ki juweh ya padha wae ra pengaruh. Kaya BBM dicampur dek ben kae rak ya wis mengilang gambare to ya. Beritane ming munggah dilit kae ilang gambare. Pokoke wis ora cetha kabeh. Ya ngono kuwi biasane sing do seneng golek kesugihan donya. Kamangka kadang kala dheke sugih banget ngantek diturunke ning anak putu. Lesa sugih nganggo hukum kleru hasile haram. Berarti niki le makani anak putu ya nganggo pangan haram. Lah mbrentek-mbrentek njlomprongke anak putu to kuwi iki. Gek seruane agama ngati-ati lho nek makani anak putu sing halal-halal. Aku malah ngetopi karo mulyake nggo keharaman. Wah medeni wong nek kaya keten iki. Mula wis bener apik engko wis ana sing nanggung. Nek kaya kita masalah kapan poso wis manut kemenak kono wae sing bagian ngurusi kuwi engko ora ana isbat jenenge. Isbat niku ketetepan. Dadi ana sidang golek ketetepan niku dalile bahasa Arab saka asbata yusbitu isbatan. Asbata ki netepake. Asbata wus netepake, yusbitu bakal netepake. Isbatan ketetepan. Jenengan yo krungu per taun sik ngenteni sidang isbat. Takoni isbat ki apa? Ayo isbat. Wah. Ora ngerti jluntrunge. Wis. Soto isbat mingen. Ora genah tenan kok. Lah ya kudu ngerti asal usul. Sing dimaksud sidang isbat ki sidang ketetepan. Ketetepan kapan tenane iki engko le arep Ramadan. Seka kata dasar fingil madi asbata wajane afngala. Oh ana urut-urunane kok yo. Padake. Biah-biah. Dia nganggo ilmu apa-apa iki padake kene ya ming manut sampean ora kok ya. Kene iki luwih dong. Niya bubrah malah nek manut jenengan. Mula melu wae, melu sing dhuwur kuwi. Wong ngagi salat ki nek jamaah kuwi penak banget kok. Melu tok ne katut e. Makane kan ning nggon Nasaihul Ngibad nika dingendikake ngasratu nafarin 10 golongan wong layak bala ora bakal gelem nampa sapa Allahu taala Gusti Allah taala salatahum ing salate 10 golongan wong. Ana 10 golongan wong sing Allah ora bakal gelem nampa salate. Salah siji utawa nomor sijine niku rak rajulun sholat wahidan bila kiraatin. Rajulun seseorang sholat kang sholat sapa rajul wahidan halijen ae mungfaridan tegele sholat ijen bila kiraatin kelawan tanpa maca. Wong sing sholat ijen tegese ora jamangah tur ora maca. Wis kuwi ora ketampa kok. Wis sholat ijen ora maca. Lah iki gelodho grunangan. Le grunangan sok pinter sok iyes kuwi. Wong nyanggah keterangan kula le muni, "Ha iya njak ra maca jile muni ngono." Maca qiraah niku maknane maca. Berarti jenengan-jenengan nek salat ijen ming batin ora ketampa. Dadi nek le maca wacanan-wacanan kae ming dibatin
ora ketampa karena batin ki ati nek maca ki lambe. Iki batin ki ati nek maca lambe. Kudune maca ora batin. Makane nek batin ki ora diarani maca ning diarani batin. Kamangka dosok ming merem kae lho, do meneng wae kae. Lemu niki khusuk. Nanggung bangane khusuk mbok blandar sisan. Dadi nek ngentep iki sapa candase ngono lho. Sing jenenge salat ki ora ana, kelas khusuk ki ora ana. Melek merem batin maca ora ana sing khusuk ki ora ana. Meremah merebus mili. Ora kelingan Allah, ora wedi Allah, kelingan badan rong deduan kok. Surung tuku gamis, surung tuku kathok, burung ana astor. Wah, niku ming merem terusan. Ning merebus mili. Sing lanang ya mrebus mili ra cecekel kelingan nek sing wedok mangap-mangap. Salat merem malah mrebus mili sing lanang iki. Akhire maca kelingan wedoke mangap-mangap tek nuntut iki arep bodho utekmu mikir ora. Putra mrebus mili kae wacane iso geseh kok bojoku ki munjuk tenan oleh ora ana. Karena kena pengaruh. Kena pengaruh kuwi mau. Mula rasa meremah bubrah tak omong itu. Kayak kamu kok ya nek wong wedok iki nek ngene iki ngertine ya ming nembung kok ya. Nembung kok ya. Lah ya piye? Kecuali sing wong wedok sing iki pancen jiwane otot kawat balung wesi. Ket biyen iki apa-apa tanggung dhewe, ket biyen iki apa-apa golek dhewe. Lah wis ra ngurus nek kuwi ketoke. Bodo tetep bodo. Ha iso golek dhewe kok. Aman nek sing kulino ngono kuwi. Sing ngotot kawat balung wesi kuwi apa meneh sing wedok-wedok pegawe sireng-sireng kok ya. Ha wis ana bayar pokok, ana THR. Kamangka THR-e rong bayaran. Wah, mula glo pading-pading. Dompet yo ora ana dite kertu nyen. Wane gleleng. Wong tuku alah mengkur tuku kangkung karo godhong brambang. Apa loncang sledri maksude? Tuku kangkung, loncang sledri, terus karo jamur kae iki. Jan ming karo jamur kuwi terus le bayar ki langsung barkotan kok. Ngetokke handphone le bayar gleling kae. Kamu kok diitung ya lah belanjane iki 12.000. Barcode. Gaya gue handphone moto barcode lah saiki jan apa-apa modern tenan. Lah kok ditakoni kok sampean ora barkotan. Lah kae iki masalahe pegawe gwadi saka negara iki mlebune nang rekening. Wis nang rekening nek sithik-sithik jikok nang bank sithik jikok ATM dhek repot. Cukup ngaktifke aplikasi kuwi jenenge barkotan kuwi. Karena memang ra kok berjupuk. Lah nek kaya awake dhewe buruh barkotan. Oleh kurang gawean barcode semangka apa? Lah barkotan ki sing di rekening jegek kita ora di rekening. Rekening apa wong duit le teko cash. Duit ki le teko cash mboko 50, 75.
Ngono e dilumpukke ning dompete barcode ra barcode-barcodean. Pokoke cash. Apa meneh kula mesti cash wae dite 2000-an wong wis sekon jenengan sih. Ra barcode-barcodean. Ra barcode-barcodean iki wangun. Tak kencang karet kae, Ji. Ngetokke tuku sayur ngene tak kencang karet. Ngantek bakule ngelokke, walah, lah gene diteki gepok-gepokan. Muni ngono kuwi ya. Aku dilokke ngono iki, gepok-gepokan dasmu. Bakule ya ora nesu iki. Tak ngono iki, ya guyu masalahe ndelok rai kule lucu kuwi ya. Dadi ya ora nesu kok. Apik tenan iki. Asem tenan aku. Wong ming karetan digepok-gepokan ya ngece banget to kuwi iki. Wong butuhe iki kowe ngomong pira tak bayar genep kok. Rame aku. Ngati-ati lho nek salat rasa sok-sokan, rasa merem batin. Sreko-reko. Maca iki lesane obah karo metu suarane kuwi jenenge maca. Ning nek jamaah beda kaya Imam Malik, kaya Imam Abu Hanifah, Ibnu Hambal, ngono ki ngendikake nek jamaah dadi makmum mbok ora maca babar blas wis sah. Rada ringan iki nek salate makmum ora maca babar blas wis sah. Karena wis ditanggung. Aman iki ditanggung karo imame je pipite imame ra nanggung karena juga rate apik wacanane apa rate apik salate engko kan makmum liyane ana sing apik lha iki tanggung kuwi. Makane kula kae nek makmum arep iso maca kae aku ra maca kok ya. Ha kepenakan imame. Kene iki le makmum arep ndompleng jese kon ngomong. Wis ngomong kowe aku tak ndompleng. Iso maca kae rasah maca. Dadi menikmati le apa-apa ndompleng katut kuwi dinikmati tenan. Nah aku lho niku. Nek jenengan kan wonge sok-sokan. Ibarate penumpang bis wis ana sopire kowe pendak dina juwehi sopir nek jenengan. Wong wis ana sopire kok dadak juwek. Awas-awas ngarep. Wah wis. Saleh Pak, mumpung selok. Wis sopire ya jengkel to, nyah sopir ana dhewe ngono. Mbok wis dadi penumpang iki tengok mereme nyalip karepmu ora karepmu. Karek turu angguk-angguk kae to njit. Kowe lagi bonceng montore nek jenengan bonceng ora percaya sopire ya tobat e. Kene menggok ngiwo mah awake kono nengen. Kayak kene dadi abut kae kaya wah jan mah melu nyetang iki. Sithik-sithik kok melu obah. Aman, dadi rakyat kecil itu aman. Artinya keputusan-keputusan ibadah niku wis ditetepke karo pimpinan. Lah engko sing nanggung pimpinan niku. Kepenak to niki? Ya ngantek wingi ana sing takon zakat fitrah niku tenane pira to Pak? Kok seruang-seruwing. Seruang-seruwing ana sing 2,5, ana sing 2,7, ana sing 2,8. Nek sakleke kula ya omong, sakleke pase zakat fitrah niku beras 2 kilo 7 on. 2,7 ora 2,5. Nek arep nggo ngati-ati ya digawe 2,8. Nek arep nggo ngati-ati, nek arep karo tambahan sedekah ya 3. Lah ming karek nambahi 2 on kok. Nek 2,8 nambahi 2 on, engko genepi 3 gek turane nggo sedekah ngono kuwi. Nek 2,5 niku ki ana satu sejarah biyen takon Kanjeng Nabi sebuah kampung
sing kampung niku duwe kehidupan minim. Duwe kehidupan pres, katakanlah kampung-kampung sing rada walah wis ming pinggiran hasilnya ya ming do buruh ora pate akeh. Nek kaya sakniki kan kita wis do moncer-moncer. Mula moncare niku 2,7, zakat fitrah niku 2 kilo 7 on 2,7 ki darane apa? Pikirane ming wanalo wae. 2 kilo 7 on kula omong ngono ki. 2 kilo 7 on apa 2 kilo 8? Pas kula ngaji ning Sapu Angin Ngidul jenenge Ndaguran niku. Anu nek sing pas niku 2,7. Nek arep 2,8 selamat. Aman ngono lho pipite punjulane engko dadi sedekah. Niku ya ana sing takon, "Lah pasok kapan?" Lah saiki oleh. Lha apa mboten malam takbiran? Wah ya nek le urip tekan malam takbiran nek ora. Aja ditunda-tunda kok ya. Kok dadak sesuk aturane niku pokoke sak suwene sasi Ramadan, tanggal 1 Ramadan kae ya wis oleh. Mula sakniki dalile nganggo dalil real, nganggo dalil kenyataan. Pisan, nek sakniki jenengan ki wis ana duwite, lho wong saiki. Masalahe duit ki rada luwes nek badan ngene iki. Saiki ana sesuk-esuk iso ora ana. Duwe tenan. Saiki ana sesuk-esuk iso ora ana kok ya. Wong wis dicakno. Wah gue, tenan nek duit iki jan kamu tuh tenan kok. Mbok duite apa mbok wonge? Lah tujuan pokok iki. Iki engko nek wis mlebu ngono iki gesek kok. Gesek kok ya. Wis pokoke iki aku tujuane arep tuku tas gampangane. Tas iki nilainya paling pol 250.000. Iki tas iki 250.000 sampai 300.000. Nek kertas sing dikencang ning weteng kae. Tas pinggang. Iki ming semono kuwi mlebu tenan ning toko tas. Eger. Wah iso mlebu nang Eger jedek. Karena awet wong duwe merek to. Merek punya jedeng mlebu nang Eger, ndelok-ndelok ngono wis kono ana apa-apa. Ya ana tas. Tase we pepak dari mulai tas pinggang memunggah sampai gendong, sampai outdoor, ana bajune, ana rompine, ana apa-apane, ana sepatune. Lah gesek nginceng tas ra weruh tas. Padahal weh banget engko ra weruh. Mah weruh sepatu. Kamangka regane sak yuta 45. Mula mau ndit, lah iku dadi ra duwe duit, wong wis nggo cak-cakan liya kok ya. Mula nek jenengan saiki ndit segera nggo zakat ndak selak entek. Kula wingi ya ditakoni lha kapan Pak le zakat? Pokoknya kita punya kebijakan internal. Wujudnya nek saiki ndit segera ombangane sesuk-sesuk ternyata ra ndit. Karena real nyoto biasanya nek mepet bodo niku duit kanggo kabeh. Nggih to niku iki butuhe akeh banget. Mumpung saiki rong tek akeh aku ya omong ngono kuwi. Rong tek akeh butuhe lho maksude. Ngono kuwi gek ndang zakat ana. Fungsine zakat fitrah niku dienggo nekake ngibadah poso tekan Allah. Karena saat urung di zakat fitrahi ngibadah poso niku mung dindeke nang awang-awang kono karo malaikat. Ora tekake ning gone Gusti Allah, engko sampai di zakat fitrahi. Nek wis di zakat fitrahi, ha iki karo Allah disowanke ning gone Allah karo malaikat. Wis beris ta niki. 2,7. Ndak do lali to. Nggo kesempurnaane jenengan lho iki 2,7 engko 2,5. Kuwi iso cetil kuwi jenenge. Genah niki ya. Jame entek. Kula kok aku kaya mbeyuyut kae rasane. Ya ngantuk kae.
Niki sik, muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Gusti Allah, saged istiqomah ling ngaji ling ibadah, muga-muga do tansah mekolek keberkahan bejo slamet donya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.